wis netepi kabeh kewajiban minangka garwa Prameswari ing Majapahit. Sakderipun kula matur, kula ngaturaken sembah panjenengan Kanjeng Mas. Tak tampa ujo asli bae tampan. Mugi dados tujuan kula Kanjeng Mas. Dan Mas, kepareng matur menawi to panjenengan badhe mundhut pirsa anggen kula kula wentah supaya para ndaseti boten wonten ingkang kekuciwani kok Kang Mas. Menapa to panjenengan badhe ngesake dedaheran napa rujukan sedaya sampun rampung kok Kang Mas. Syukur mangayu bagya saketi juru. Yen to sliramu wis netepi minangka garwa Prameswari ing Majapahit. Jalaran apa? Sliramu minangka teka palungkih patuladane kabeh para kawula ing Majapahit. Tingkah laku solah swaga, lagak laku-lakuan tansah dadi patuladane para kawula. Injih Kang Mas. Penake nggon munggah. Injih. Kakang Patih Paudo, Sabda Patimbalan. Basuki Swani, Pikantuk saha berkah pangestu panjenenganipun sowan kula wonten ing Praja Majapahit menika kalis ing nirsambikala boten ngirangi kapsula kula ngaturaken sembah pangunjuk gumawa ing sesami-sami, namung pujiastu ningsun sira tampa ya Kang. sanget ing pamuli dadosaken jimat kula. Mbak Yupan, Paring dawuh sinuwun. Basuki, Sedaya menika pikantuk berkah saha pangestu panjenengan. Namung sungkem kula katur sinuwun Prabu. dipun sekecakaken saking Ngestakaken dawuh. Kakang Patih Paudo, Dawuh dalem miturut pawarta ingkang kula kirang saking unggawaning raja, balelanipun adipati saking Bandar Subali. Bilih angari kalenggahan menika Bandar Subali sampun seda gugur ing payudan saking astanipun pawongan ingkang Kebo Marjuya. sinuwun pancen boten wonten sisipipun nawi atur panjenengan kadusingaken awit rikala semanten kula menika pangawat-ngawati tindakipun kadang kula nggih harya jejetan ingkang dados Raja Senopati kang kaprih ngendhakaken Adipati Bandar Subali wonten ing Grati nanging piyambakipun menika boten pikantuk karya. Lajeng kula ingkang saged kula ngani srana kula pados srana amrih prayogipun Majapahit menika boten geger ing atasipun Kadipaten Grati. Saksampunipun sedanipun Bandar Subali Bupati saking Grati menika karana saking astanipun Kebo Marjuet nanging ngaturi kawuningan kaki. Piyambakipun menika sampun angklenggahe wonten ing Kadipaten Grati. Napak tilas kaliyan Bandar Subali piyambakipun menika mbalela wonten ing Praja Majapahit. Balela Inggih. Kakang Patih Paudo, Sabda Patimbalan. nalika semanten kula mboten rumaosi misuda pawongan ingkang Kebo Marjuet minangka Senopati ing Majapahit. Dados nika ingkang minisuda nggih. Pangapunten dalem sinuwun boten teges kula menika angrumiyine kersa panjenengan menika boten nanging kula nggadahi sumpah ampun ngantos Praja Majapahit menika kajekan dening Bupati Grati Bandar Subali boten kirang-kirang anggen kula menika mbudidaya kula pados srana Bupati Grati menika saged kasirep dening Ki Kebo Marjuet nanging dadak angkaya tumindakipun ingkang kados ngaten yen pangapunten menawi kula menika kadhapwa lepat Yen to boten selak dados-dadosipun panjenengan. Kakang Patih Maudara sampun nglancangi dhateng panguwasipun Ratu Majapahit. inggih nyuwun pangapunten. Jalaran menapa? Senajan
Jata ndika minangka gagal wakil utawi warangkaning sun. Nanging pamangsa tunggal ingkang menang mili Suda Senopati Majapahit menika panjenengan. Saya panjenengan pengen ngendhari gambar maisore dari Majapahit supaya timbang panjenengan nyepelekaken dhateng Roma Kunjung Ratu ing Majapahit. Pangapunten dalam kula suwun ingkang kandhang. Sak gluguting kulang kaling pinara sastra basanipun. Kula menika mboten amelaken panumban panjenengan anggen damel wonten ing Praja Majapahit mboten. Kula nate sumpah. Kukuting Majapahit utawi bruguing Majapahit badhe kula tata sak lembaning nyawa kula sendiri. Nanging yen wonten kedadosan balikanipun kebun sinten arek ingkang kula. Kakang, panjenengan lan kula nalika muda tumaruna tansah gandeng enteng. Ten pundi wonten Maudara nggih wonten Bomanten. Bebasan dika lan kula kados dening godhong rumah lan kula pengen sinawat seje rupane. Nanging yen ringgit tunggal rasan. Engale kalenggan menika kula mbadhekan kawedikan kalih Kakang Patih Pawu Ingkang dipun kersakaken menika kados netek ing bab kewasisan. Garwa kula kalih Bayi Pawu menika sesami yang dening sepuh. Pramila kula kalih panjenengan kedah bantah binjing lairipun Ponang Jambang. Kula menawa Ratu Majapahit kula ingkang kedah bantah ingkang langkung tenan. Senaosa kados puji kemawon panjenenganipun siwun menika sesembahan kula. Sampun pas menawi panjenenganipun menika anggadhahi cangkriman utawi batangan. Kalangkung prayogi panjenenganipun Gusti sesembahan kula menika ambatang langkung rumiyin. Kakang, benjing lairipun Ponang Jambang bayi garwa kula mijil jalu. Batangan kala wau utawi cangkriman menika wonten kalih jawabanipun. Menawi to garwa panjenengan menika angger gini kamangka batanganipun ing mangenipun garwa panjenengan menika anglairaken Ponang Jambang menawi to mboten kakung nggih pawistri. Kamangka panjenenganipun menika sampun ambatang menawi to kutha ing mengke wingkingipun panjenengan menika sampun ambatang jalu. Nggih. Kula terima. Kula mbatang wujud putri. Kula diajeng datang Ponang Jambang bayinipun Mbak Yupan. Mbak Yupalupi ing benjenipun lair Ponang Jambang bayi estri. Pundi dereng kemawon lho ayo. Inapa Sinuwun Prabu ngendika ingkang kados mekaten Kang Mas? Ora dadi sebab lan ora dadi daya pengapa. Awit kabeh mau tiba kosok balene. Yen to Sinuwun Prabu iki mau batang putrane sing bakal dilarekake Gusti Putri iki Wijil Jalu. Ayo ora dadi sebab. Nggih. Menengaken putra kula Wijil kakung. Kakung. Nggih.
mawas dalu. Sumangga. Bocah bagus. Sapa jenengmu saka ngendi pinangamu? Kowe wani munggah ana ing Praja Majapahit duwe kawigaten sing ngendi? Nami kula pun Joko Baran saking Gambir Seketi. Bedhaipun badhe suwita wonten ing Kraton Majapahit. Sumendha sawetara dadi atur. Wis pareng dawuh. Kakang pamit. Menika Joko Baran bocah saking Gambir Seketi Ngaten. nuju prana munggah wonten ing Pendhapi Agung Praja Majapahit menika mung dheweke kepengin pados pedamelan wonten ing Praja Majapahit. Kula ingkang badhe Oh, kados ngaten nggih, dimanggaken. Joko undangan. Saka Gambir Sekti munggah ing Kedaton Majapahit sedyamarang suwita. Terus apa pawitane wong suwita Kang? Pawitanipun namung cengkir Kanjeng. Tegese Kencenging pikir. oh kaya Pak. Nggih. Ya. Suwitamu bakal ingsun tampa. Joko undangan. Ing arep kalenggan iki sira ingsun pisuda minangka Senopati Majapahit. Karo Hamira ya. Ing arep kalenggan iki Majapahit tuwuh gendera. Sing di tuwuhake saka tumindake adipati saka Kadipaten Grati sing jenenge Kebo Marcipet. Sing merang kampung Jinggo Ambundang Tantoran. Yen sira cilik iso mendarat gedene mateni Kebo Marcipet. Sepisan sira bakal ingsun ganjar bumi sigang semangka Kadipaten Grati. Sing kaping pindho yen besok lairipun nang jambang bayi putrane Sun Mijil Pawes bakal Sun jodohke lawan jeneng sira. Nuwun tambahan pangestu. Kakang Patih Pau. Ing bijing ketok kula lairkan. Iso ingkang kuwirangan. Nanging yen to kula Mijil Pawes ampun kados kula kuningan. Sinuwun Prabu kula tumatur panjenengan. Kita ada panjenengan ingkang terus Senajan kaya apa wae